Ora beda umume perkebunan pabrik gula iku yen nontok taune kuwi taun 1961 sampai saiki yo sekitar 65 tahun. Sejatine belum begitu tua. Akeh bangunan peninggalan Londo kang dibangun sekitar tahun 1900-an awal. Ki rumah-rumah penduduk lur. Ki produke saliyane tebu, tapi nggone bener-bener asri lur. Oh iya, bangunan sing disebut bangunan utawa omah tuwa mang didirikan tahun 61. Mungkin nang nggone perkebunan jengkol ki pancen gedung kuwi paling tuwa lur. Lah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Lapangan perkebunan penataran jengkol Kabupaten Kediri dulur-dulur. Lokasine ana Dusun Jengkol, Desa Ploso Kidul, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri. PT SGN Sinar Gula Sinergi Gula Nusantara kok Sinar Gula. SGN Sinergi Nusantara ki biyen jenenge pabrik gula penataran jengkol kang bagian saka pabrik gula Pesantren Baru dulur-dulur. Ki rumah-rumah penduduk kang kerja ing perkebunan lur. Ora beda umume perkebunan pabrik gula iku mesti lokasine ngrumbul luwih ijo dibanding panggonan liyane lur. Antarane sadurunge pandemi karo sakwise bedone akeh banget lur. Iki aku wis oleh cerita bab sejarah perkebunan jengkol sanajana sithik lur, engko bakal tak jlentrehake sambi mlaku-mlaku lur. Ana uga omah-omah pegawai sing apik lur. Kaya ngarep loro iku. Saelengku mbiyen kuwi ya ana engko lur awake dhewe menggo nganan kuwi ana laboratorium gula mbiyen sadurunge pandemi. Amarga koncoku wektu kuwi enek sing kerja nang laboratorium gula PG Pesantren, lah ditempatake nang gone perkebunan jengkol iki. Tapi saiki kok koyoke gak enek ya. Ning saiki sing akeh alat-alat berat, alat-alat mekanisasi pertanian lur. Lokasine nyenengke banget tumrap aku lur, mergo ngrumbul ijo, wit-witane gede-gede, ya sanajana enek aura-aura piye ngono lho lur. Cuman ya aku wis sering banget mrene kuwi ya rasane biasa wae, sanajana ya mung dhewe aku tok, ora enek wong liyane lur. Lur, alat-alat mekanisasi pertanian kaya sing tak omongke mau lur. Dadi gunane tinggi ngolah lahan pertanian kang utamane bakal ditanduri tebu, bahan kanggo gawe gula dulur-dulur. Kaya iki uga. Lur ki lanjut ki arep dhewe arepe metu nang dalan gedhe maneh marani objek liyane. Ngarep kuwi lur dalan gedhe, tapi kita enggokne nginguk masjid dhisik lur, kiri jalan. Ora beda karo umume perkebunan liya lur, ana masjid, kadang-kadang ana gereja. Amarga pancen perkebunan
ing Indonesia khususnya ing tanah Jawa iku rata-rata peninggalan zaman Belanda lur. Jadi contohnya pabrik gula merican pesantren kuwi didirikan sekitar tahun 1900-an lur. Utawa ana sing sadurunge malan. Ki lur iki dalan gedhe mau sing diliwati awake dhewe. Ki ya lurus kampung Ploso Kidul lur. Lah ki penghijauane arupa wit-witan maoni lur. Yen sing kanan jalan iku wit-witan campur-campur lur. Ana trembesi, terus uga wit-witan liyane. Yen kidul kuwi homogen wit maoni lur. Saiki bakal takjak marani omah tua utawa rumah tua lur. Iki ana tulisane lur. Selamat datang wisata rumah tua Kampung Tebu Jengkol. Jadi Jengkol kuwi uga arane dusun lur. Lah desane utawa kelurahane kuwi Desa Ploso Kidul, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri. Yen saka monumen SLG Simpang 5 Gumul ki awake dhewe ngetan wae gak usah menggok-menggok lurus, mengko bakal teko kene lur. Ki lur kanan jalan rumah tua wis hancur lur. Yen nontok taune kuwi tahun 1961. Sampai saiki yo sekitar 65 tahun. Sejatine belum begitu tua. Akeh bangunan peninggalan londo kang dibangun sekitar tahun 1900-an awal. Ki rumah-rumah penduduk lur. Ki produke saliyane tebu kanggo bahan baku gula uga kayu-kayu sing ditandur dening PTPN, PT Perkebunan Nasional lur. Oh iya aku arep cerita mau karo mlaku-mlaku kalem-kalem lur. Dadi ceritane perkebunan jengkol iki mbiyen bagian saka perkebunan Ngadirejo, Kras, Kabupaten Kediri. Nanging akhirnya saiki dadi bagian pabrik gula pesantren baru lur. Iki lur ana kepala lokomotif kuno. Dadi mbiyen niku pengangkutan tebu. Jadi hasil-hasil pertanian niku nggawe trim utawa lori lur. Jadi ana anune apa jenenge relay bekase nang beberapa tempat ki isih ana. Ki sisa-sisa kepala lokomotif lur. Nah, onane apa jenenge wahana-wahana mau termasuk ki apa jenenge tangga yang dhuwur gawe nggih nonton pemandangan iku sadurunge pandemi. Iku perkebunan jengkol iki pernah gawe papan wisata, wahana wisata kang arupa iki lur penghijauan terus ana wahana-wahana kaya tak critane mau. Lah pas pandemi iku tutup terus selama bertahun-tahun arepe bangkit maneh yo angel mergo ragate yo gedhi dadine terbengkelai. Sejatine yo wektu buka kuwi akeh bakul-bakul lur terus yo dikunjungi mergo pancen ana arena bermain kanggo anak-anak lur. Kepala lokomotife loro lur, sing siji kamau terus iki sijine. Ki marani bangunan liyane lur. Ki sing anyar kanggoku ya ki mau
PT SGN Sinergi Gula Nasional karo enek MKSO Kebun Doho. Aku buka-buka literatur tak pikir lek ana hubungane karo gudang garam, ternyata mung modo jenenge Kebun Doho. Lah gudang garam kan yo duwe PT BDI Bumi Doho Indah. Pancene jenenge kerajaan Kediri biyen Kerajaan Doho. Jadi yo sapa-sapa oleh gawe jenenge lur. Iki lur contone wahana kolam kang jaman sadurunge pandemi biyen iku iso dingge numpak nek nggone kolam ngarep iki lur, sebelah iki. Saiki yo mau difungsekne dingge arena mancing lur. Tapi nggone bener-bener asri lur. Oh iya, bangunan sing disebut bangunan utawa omah tuwa mang didirikan tahun 61. Mungkin nang nggone perkebunan jengkol ki pancen gedung kuwi paling tuwa lur. Lah, sejatine perkebunan jengkol iki mbiyen kuwi ya ana kejadian awal-awal tahun 60-an lur, tepate 61 kuwi sebagian rakyat dibantu BTI Barisan Tani Indonesia afiliasi saka PKI Partai Komunis Indonesia demo lur, pengen njaluk lahan sing kang sejatine milik perkebunan ngono lho. Kejadian kaya ngono ki ya ora mbiyen tok lur. Iki sing tak omongne kantore malah bala bantuane sampai saka kota-kota liya lur. Yo saklian demo akhirnya sampai terjadi huru-hara nang perkebunan iki. Jadi jengkol iki mbiyen ya termasuk basis usum-usume Partai Komunis Indonesia sing saiki dinyatakan terlarang lur. Iki pusat penelitian lur. Sinergi Gula Nusantara. Jadi yang lurus iku arah Kampung Ploso Kidul dulur-dulur. Bangunan lawas lur. Wes oke sing gak berfungsi. Jadi PT Sinergi Gula Nasional terus karo MKSO Kebun Doho ku utamane dalam hal pembudidayaan tebu termasuk penelitian kualitas tebu supaya menghasilkan gula lebih baik dan meningkatkan produksi gula lebih banyak dari waktu ke waktu lur. Enek mes Yudhistira barang kilur ki awak dhewe cukup oleh jelajah perkebunan penataran jengkol. Saiki ana jenenge maneh papanamane PT SGN Sinergi Gula Nasional MKSO Kebun Doho Jengkol Kabupaten Kediri. Sisa-sisa bangunan lama lur. Sekitar 200 meter lagi, 200 meter neh awake notok duki kampung utawa desa Ploso Kidul. Lur, kampungnya ya tenang, pancen nang wilayah perkebunan dan sekitarnya ki imbase ngono ki lur. Lingkungan asri, resik, sanajana gak kabeh perkebunan resik, iki salah satu yang bersih.
yen masalah masyarakat pengen lahan kuwi gak hanya zaman itu lur, zaman saiki yo neng ndi akeh ora ngerti karepe. Oke lur, iki wis teko jalan raya Brenggolo Ploso Klaten lur. Yen nganan ade teko awale aku ngevlog mau lur, yen lurus ki ngulon arah SLG atau Simpang 5 Gumul Kabupaten Kediri. Sawetara sakmene dhisik, wassalam.